Alhamdulillah dipun paringi tingkas nadyan mau lunga teka. Iya, aku wis perang karo udan mau, Nduk. Iya. Yen sing lenggah ana sisih mriki pundi? Kidul nggih. Kidul aman merga enten tendhanipun nadyan udan mboten kudanan. Ning sing lenggah wonten sisih kilen, Bapak Ibu. Merga senenge karo budaya dhuwur tanpa ana tutupe, udana kaya apa tetep kepareng mirsani wayang. Dadi upamane sok kabeh iki seda utawi piniji sowan kalian Gusti Allah sing mlebu swarga dhisik dhewe sisih kulon kuwi lho. Iya to. Ngono kuwi merga panjenengane tanpa tedeng aling-aling resikone yen awake ora sehat iso masuk angin. Ning ibarate ganjaran akeh kidul napa akeh sing kulon Bapak Ibu? Akeh kabeh nggih. Merga sing sisi kidul niku rata-rata keluarga besar saking Pak Margono. Sedaya manggih yuwana basuki mulya wibawa tentrem lair batin slamet donya prapteng akhir cinandi wonten kasuwarganipun Gusti Allah ing benjangipun. Ngono ya, Mak. Ing atase mangsa kaya ngene ana piyayi sing nekat kagungan kersa wayangan nok kuwi luar biasa. Iya. Bapak Margono ingkang kembulan niat karo Ibu Sri Dwi Astuti ya, Mak. Mongko adate piyai putri yen mburi enek tutike ora apik lho, Nduk. Ha iya, Ning yen panjenengane Bu Sri Dwi Astuti sangat luar biasa, selalu mendukung apa kang dadi kersane Pak Margono waton tumuju marang kebecikan. Ngono. Sowan ana laladan Kampung Baru, Pandian, Gundang Nganjuk. Iya. Ngaturke panuwun karo Pak Margono sak kula wangsa ing sampun kepareng tresnani dumateng kula sak kanca piniji sowan wonten ing mriki. Kagungan kersa mahargya putra mbiwada siwi, syukuran ya kuwi mantenan utawa kagungan kersa mantu. Ngono. Putrane Pak Margono ana pira? Ana loro. Sing sepisan ya kuwi Mbak Siti Mardian Isroah SPD sing lagi di apa kuwi kepiyakake ing dina iki. Sing angka loro ya Mijil Putri meneh sing lagi SMP. Wedok kabeh. Tur panjenengane saka bombonge, saka mareme mergo aku sak kanca wis suwan mrene, mau aku diglandang mlebu ning dalem, panjenengane Pak Margono kepareng ngendika, Pak Dalang ampun kuwatir, anak kula niku tasik siji sing SMP tur nggih putri. Mangke menawi ketemu jodoh ing benjangipun tetep wayangan ingkang kula tanggap tetep jenengan Pak Cahya, ngono kuwi. Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Lah gandeng awake dhewe iki wong Jawa no. Wong Jawa. Yen kagungan putra putri sing cacahe loro mongko wadon kabeh. Yen cara wong Jawa kuwi jenenge kembang sepasang. Kembang sepasang. Kuwi janjane yen kanggo sing percaya kuwi ya bocah Sukerta. Iya to. Mula apike sok yen sing SMP iki dinikahke dibarengi sisan karo ngruwat Amurwakala. Yen percaya lho. Mergo iki budaya dudu agama. Ngono kuwi. Yen ora diruwat ndak dadi pangane kala. Kala ki tegese piye? Kala ki ora njur blegere buta terus mangan menungsa ki ora. Kala ki tegese wanci utawa wektu panyuwune sakwise diwilujengi utawa diruwat, jabang bayi sakloron putra putrine Pak Margono karo Bu Sri ing saben wanci wiwit esuk awan sore nganti bengi tansah manggiya yuwana basuki adoh saka Sambikala. Ngono kuwi. Bocah Sukerta sing dadi pangane Bathara Kala ki apa wae? Akeh, Nduk. Bocah sing ontang-anting kebanting kuwi ya pangane Kala, ontang-anting lumunting kuwi ya pangane Kala. Anak siji. Kaya Pak Margono anak loro wedok kabeh ki jenenge kembang sepasang pangane Kala. Anak loro lanang kabeh ki jenenge uger-uger lawang ya pangane Kala. Anak telu lanang wedok lanang kuwi tegese sendang kapit pancuran ki ya pangane Kala. Ya.
Bocah sarimpi anak papat wedok kabeh kuwi ya pangane kala. Cah sarombo anak papat lanang kabeh ya pangane kala. Pandhawa anak 5 lanang kabeh kuwi ya pangane kala. Pendhawi anak 5 wedok kabeh ya pangane kala. Bocah sing laire kalung usus kuwi ya pangane kala. Bocah sing kulite bule kuwi ya pangane kala. Bocah sing lair ana dalan kuwi ya pangane kala. Wong wedok sing ngrubuhke dandang ki ya pangane kala, wong wedok sing mecahke gandhik ki ya pangane kala, wong mantu kok ora nanggap wayang pangane kala lho. Pengumuman iki. Ayo, wong marung dodolan ning wayangan kok kelarangan, kopi sak cangkir regane kok 15.000. Bakule ya pangane kala kuwi ya. Iya ngono ya, Mak. Kuwi kanggone sing percaya, iwadene mboten nggih mboten napa-napa sing intisarinipun ayo nderekake karo Bapak Margono sekalian Ibu Sri Dwi Astuti anggene kagungan kersa syukuran muga-muga temanten kekalih Mbak Siti Mardian Isroah SPD kalian Mas Ilyas Revi Vandiono. Wah iya, muga-muga dadi keluarga ingkang kebak barokah antuk wahyune jodoh anane mung adem ayem tentrem jenjem permanem lan uga besok enggal pinaringan wujude nugraha putra golek kencana sing bisa tata jalma lan sedaya keluarga ageng Bapak Margono manggiya hayu lan rahayu sedaya para pamirsa ingkang rawuh nggih tansah pinayungan dening Gusti Allah wontenipun rezekinipun kathah melimpah ruah kebak barokah selamat donya nganti tekan akhiripun pisan Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala Allah wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanmu ingkang ketulung marang aku ora ana kaya linanggung kacapa saking Allah kanggo Gusti Allah
kuwi Mbak Yumu Siti Mardian Isroah SPD, temanten kakung ya kuwi Roko Mas Bagus Ilyas Revi Vandiono. Ya. Muga-muga Mas Elias bisa ngayomi karo Mbak Siti, bisa memberi nafkah lahir dan batin ya, Mak. Nafkah lahir ki apa no? Nafkah lahir ki upamane magepokan karo sandang pangan karo papan. Yen nafkah batin iki tentreme rasa tumrape wong bebrayan. Lah, ngene Nduk. Yang memberi nafkah lahir dan batin ki ora mung manten lanang. Ning manten wadon ya duwe kewajiban memberi nafkah lahir lan batin, khususe nafkah batin. Masa? Yen nafkah lahir kuwi urusane sing lanang, ning upamane ana wong wadon sing gelem golek nafkah lahir kaya to sinden nyinden sewengi entuk dhuwit banjur dilumpukne karo bojone, kuwi tegese wanita sing becik. Ning sing jenenge nafkah batin kuwi lha hubungane karo remene penggalih lan senenge ati. Ya, Wong wedok ki ya bisa memberi nafkah batin kepada suami. Carane piye? Ya piye carane lamun to sing kakung ki ngersakake hubungan badan apa mestine wong lanang karo wong wedok kae, sing wedok aja nganti suwala, kesela kaya apa aja nganti menolak, merga wujud nafkah batin yang diberikan kepada lelaki utawa suamimu. Ngono ya. Mula yen nganti sing lanang kok pengen delalah jam 12 bengi iki udane deres hawane adem. Sing kakung kok ngersakake nafkah batin. Sing wedok ora entuk nolak. Kok nganti nolak calone nyemplung neraka jahanam kuwi, Nduk. Masa? Iki pengumuman. Ewadene yen ana wong wadon gelem menehi nafkah batin, malah gelem tawa karo sing lanang. Mas, dalu menika kula kangge napa mboten? Karo macak dipolke sak ayu-ayune ngadep karo sing kakung bar mene wedang jahe karo sing kakung terus matur, "Kang Mas, dalu menika kula kagem menapa mboten? Kula sampun siaga ing diri sawega ing gati, menika wonten klebet bantal guling sampun kula gantosi sawalipun, sprainipun ugi sampun enggal. Mong menawi badhe ngersakaken monggo kula badhe nderek dumateng Kakang Mas." Pengumuman wong wedok sing gelem tawa ngono kuwi ora bakal entuk siksa ning neraka jahanam, langsung munggah swarga tundha sanga lho. Ngono kuwi. Mula Piyayi Putri Nadianto wis umure pamane 40 50 mang tawa bu rapopo. Mang tawa yen dikersake karo sing kakung ya diladeni apa mestine. Ewadene kok sampeyan tawa kok sing kakung ora Dik, awakku lagi kesel banget. Ngono ki lambemu ya aja nyongot nganti kena nyantalne kethu ya aja. Ya ngono kuwi. Mungkin nafkah lahir karo batin. Lah iki adicara sing digelar karo Pak Margono iki mujudake nadar utawa kaul. Kaul. Sing inti sarine sak dasara panjenengan anggene kagungan putra Mbak Siti wis mentas anggene sekolah, wis tumata kang dadi uripe lan pikantuk jodoh bakale ditanggapne wayang tur bintang tamune kudu Niken Salindri, regane pira wae ora bakal dinyang. Ngono kuwi. Mila dipun sekseni sedaya para lenggah, ujar kaul nadaripun Pak Margono sakmenika sampun lunas nggih Bapak Ibu nggih. Jenengan sekseni sampun lunas, mboten wonten jalma ingkang utang lan mboten wonten ingkang ngutangaken, tegesipun rampung ing dinten menika. Oh iya kaya ngono. Mula Kang mangkono. Yo ripalungguhan iki sing dianti-anti karo para lenggah, dasare engko yen bar genduk Niken nembang, kersane Pak Margono karo Bu Sri arep munggah panggung. Iya, aku yo ora nyuwun apa-apa ning dalem wis ngendika dhewe, Pak Dalang kula mangke badhe nyawer. Alhamdulillah. Ya, muga-muga bisa dadi berkah. Nduk, Niken coba kaya apa sing minangka salam pambuka sing alus luwih dhisik. Aturna ya kuwi pangkur sing biyen nate ditulis karo bapakmu, mengko dibacutke langgame ya kuwi impenku.
Wah, ngono kuwi Niken Salindri iso nembang klasik. Ket TK wis pinter nduk cah iki. Ha iya, ngono kuwi. Yo, nggih rena penggalihe marem rasane Pak Margono lan Bu Sri Dwi Astuti aturna pangkure luwih dhisik sandi asmamu pribadi ya kuwi Dimas Niken Salindri. Ya nduk. Timen buta yang ram baka masih nangling cahya niraka Matur sembah nuwun. Ya nduk, sak langgame pisan impenku.
nadyan kerepe nenggen campursari, nenggen dangdut utawa musik, ning nyatane genduk Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak. Ya. Por lenggah men saya semangat genduk Niken Salindri nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Saiki aku tak nyuwun mau Bapak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti arep ngersakake munggah ana pepanggungan syukur menawi memple berdua Mbak Siti karo Mas Ilyas kersa nderekake Rama Ibu wonten pepanggungan. Ya. Monggo Pak Margono tindak mriki Pak Margono. Duduk, duduk. Neneng. Kalian Bu Sri Dwi Astuti Mas Elias mriki Mas Pak Margono mboten kantor sempat-sempate nyepake ngono lho. Sinden-sinden dadi kalungi. Muga-muga dalange ora dikalungi celurit kae. Monggo Pak. Kok ya kreatifnya luar biasa. Aduh. Niku duit asli niku. Masalah, ketok keng mriki kok 5.000 to, Pak. Ayo kuwi tandha tresna ora apa-apa. Ya. Mbah nuwun Mas Ilyas nggih. Nggih. Iki melih. Niku Mbak Dian Minasira nggih. Nah, jan nggih. Nggih. Kaya kreatif ngono lho. Lagi iki enek sinden dikalungi dhuwit. Ayo. Iya. Kirang setunggal niku genduk niken nggih. Ngampil Bu Sri. Mang mriki ngampil niki lho. Nah nggih. Kula rasa dikalungi dhuwit kula tak ngangge niki mawon. Pripun? Mpun nggih kula mboten sah. Ya iki lho sing wenyang terus ya iki wonge. Ayo. Nggih sembah nuwun katresnanipun nggih. Monggo sakniki ngasta mik rumiyin nadyanto Pak Margono wau sampun ngendika bilih mboten kersa paring dawuh amargi piyayinipun mendel. Sami kalih panengah Pandhawa Raden Arjuna utawi Raden Margono piyayine nggih mendel ngoten niku Pak. Nggih. Mrika semonten kathah ribuan manusia napa intine matur nuwun para lenggah sedaya sampun kepareng rawuh mangestoni ngoten madhep mriku nggih matur suwun sedaya mawon sing mirsani yo asalamualaikum riyen salam riyen ayo nggih monggo Pak monggo saged gurung asalamualaikuman mosok mboten saged assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kuwi kula anu dinanterokne ngeten. Sagung para lenggah nggih. Sagung para lenggah.
Kakung saha putri. Sak. Kakung saha putri Kakung saha putri. ingkang dahat kinurmatan. Bu Sri, Pak Margono mbok didandakne niki tadi. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Awit rawuh panjenengan. Awit rawuh panjenengan. Mangestoni. Anggen kula. Mantu. Pancasila. Nggih. Mugi-mugi didongakne no. Mugi-mugi Sedaya para pamirsa tansah dipun paringi sehat walafiat murah rezeki panjang yuswanipun ingkang kebak barokah lan ugi tentrem lahir tekan batin. Konjur dijujuk kari dhewe. Lahir batin. Nggih. Luar biasa. Pripun marem napa mboten wayangan dalu niki? Marem. Wah, marem diantere. Nggih, mugi-mugi jenengan usahane Brambang lancar sukses. Amin. Amin, nggih. Pripun sampun panggih kalih genduk niken? Pun. Seneng. Neng. Sing marai seneng napa? Oh, ayu wek. Lagi iki lho nek bojone muni ayu ngene. Bisa ngelem wong liya lho gumun. Kula mawon lek ngelem sinden liya bukesi langsung mekrok lho, Pak. Nggih. Nggih niki kanca-kanca sinden sowan sedaya. Kula nggih sampun sowan wiwit wau Padang, kanca-kanca pengrawit semanten katahe. Nadyanto Jawak sing mirsani enten niki 10.000 enten Pak niki, Pak. Nggih, kuwata lebih malah. Lebih nggih? Nggih. Nek ora percaya gen diitung dhewe ya, Pak. Iki sing ketake sugih ngendikae malah Bu Sri. Ayo Bu Sri Dwi Astuti. Ayo. Loh, ampun ngoten riyen ngenyang rego dalange kendel mosok nang kene. Ayo, kaya lek ngenyang kula nika lho, Pak Dalang mbok disuda Pak Dalang, ngono lho. Ayo, lha ngendika ora ketang. Ayo, satu kalimat, dua kalimat Bu Sri. Nggih Bu. Kula sudah Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Atur nuwun ngono. Matur nuwun. Ayo. Bareng didep karo piyai sakmene mbane rawani ngendika akeh. Das keringetku. Kaya ngono. Ngenyang dalang kaya ngenyang lombok jenengan. Mantene pundi? Ah niku Mbak Siti nggih. Mas Elias semoga mendapatkan berkah dari Gusti Allah, sakinah mawaddah warahmah. Adike sing SMP niki teng Pondok Leres. Nggih. Nggih, asmane sinten, Mbak? Siti Maulidatul Agnia. Ayo wis. Alon wae ora. Nggih. Siti. Siti Maulidatul Agnia. Nggih, Siti. Dadi putra kekalih Siti sedanten nggih. Nggih. Bedane Siti kali soto napa? Enak soto. Enak soto nggih. Ah bener enak soto wae ya. Leres ngoten niku. Siti niku lemah. Tegese lemah niku lak bumi. Bumi niku pertiwi, pertiwi adalah ibu. Semoga putra-putri panjenengan kekalih Mbak Siti menika tansah bekti dumateng Rama lan ibu tansah eling marang mula bukane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nduk kan nyekelo mik komentarono sampean ngerti piyayi sing kaya Pak Margono mesti lagi iki ta. Piye nduk ngene. Lho malih bareng niken arep omong malah kaya Dursasana malian. Wah. Pak sinten namine? Kita. Nggih, Pak. Alah, lekno ngono lho. Nggih. Lekno niki mau sampun napa foto kalih kula pas teng ngandhap wau, Pak. Teng dalem. Nggih, pas teng dalem wau pun foto kalih kula to, Pak. Gek ngrangkul-ngrangkul ngono, Pak. Nggih. Lho ngono ki Terus karo wedok. mentang-mentang renek ibuke terus ngrangkul-ngrangkul aku lho, Pak. Lah kowe kaya gelem dirangkul. Napa? Kowe kaya gelem dirangkul. Lagi ditangkap lho, Pak. Wah iya. Tapi Pak Lekno deh. Lekno nggih matur sembah nuwun sangat nggih Pak sampun nimbali kula. Pak Lekno mawon nggih. Nggih. Penak palekno nah. Ayo. Lah nyeluk Lik ngono ya. Lik. Ayo. Sampun nimbali kula kalian Pak Cahyo. Kalih Ibu matur sembah nuwun. Kagem Mbak Siti, Mbak Manten, Mbak Siti dan juga Mas Soto. Tirase wonten Siti dan Soto. Ora Mas Elias. Oh Mas Elias.
Mugi-mugi dadosa pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi langgeng. Niki tasih enten setunggal malih Pak, benjing nanggap kula kalih Pak Cahyo malih. Nggih Pak nggih. Nggih. Nggih, kita jenengan kepeksa modele, Pak. Nggih, Mbak Niken ora nggih. Ya genduren ae. Wis saged ngaten iki, Pak. Nggih. Ning estu nggih, menawi rezekine kathah. Kusik to, Pak? Wis nggih. Niki putra jenengan sing nomor kalih ditanggapne wayang nggih. Nggih. Disekseni kaki danyang nggih. Nggih. Men ora batal mang panjeri sakniki pisan, Pak. Mboten guyon. Didongakne, Nduk. Ayo. Nggih kagem Pak Lekno kalih Bu. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune. Amin. Rezekine saya akeh, Pak. Amin. Pokoke sak bibare nanggap wayang niki mengke panjenengan saya suwi anu, Pak. Napa tambah panen sembarange, Pak. Amin. Panen rezekine, panen brambange. Amin. Niki panen brambang napa mboten, Pak? Mboten pun bar. Pun bar. Ayo. Lah nggih, mula wingi asile panen dilumpukne nggih nanggap wayang. Oh, nggih, alhamdulillah. Sen. Kianten kok bagus ya. Bagus. Nganu, Pak, gede dhuwur jenengane kok, gede dhuwur terus gemati. Lek kula sawang lho, Pak, nggih. Gemati ge Kaya cocok. ireng manis ngono, Pak. Ireng manis. Ireng Yayi ireng manis. iki lek ngangge klambi warnane biru, masalah kok kene kaya madu mangsa. Ketok lho, Pak. Ayo, nggih. Sukses selalu. Nggih, amin. Nggih, nggih. Bekatan badhe ngersakaken tembang napa? Nggih, Pak Lekno. Apa? Linci ucul. Waduh, kelinci ucul. Nggih, kelinci ucul. Mangke kajenge diaturke, nggih. Nggih anu to Pak amun menteleng kaya wong gendut ae jenengan. Pak Lekno, kelinci ucule niku di versi napa? Langgam, jaranan, DJ, K-pop. Jaranan. Jaranan. Nggih, siap. Jenengan sing nanggap bebas, Pak. Ayo, nggih. Nggih, mbok sinden 7 8 ni kon jungkir walik mboten masalah. Demi panjenengan. Ayo, nggih. Nggih. Bu Sri, alhamdulillah. Mila lek ngasta mik ngangge asta tengen, wah gelange kok kene lap. Mugi-mugi tansah murah rezeki nggih Bu Sri. Nggih, ngaten sampun. Pun. Ayo. Lampun yo berkati ditum. Ayo nggih. Tansah rahayu wilujeng nggih, Pak. Nggih. Monggo mang pamit kalian para lenggah, para pamirsa. Pamite ngeten, Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Aja bubar ndelok awake dhewe sapa ngawut ae ora nggih. Lah pamit bareng-bareng, Pak. Aja ngawut ae ora. Dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Ayo. Dipun sekecaken Anggenipun pinarak. anggenipun pinarak. Nuwun, matur nuwun. Pun matur nuwun. Merdeka. Merdeka. Ayo, wis. Terima kasih, matur nuwun nggih. Nggih. Mbah nuwun, pelok barang yo nggih. Yo, monggo katuran lenggah malih ngapunten menawi enten keladu anggen kula guyon nggih Pak Bu, Mas Manten, nggih, Mbak Manten nggih. Dedek. Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayangi malah piyayi desa-desa kaya piyayi Kampung Baru. Iya. Kaya Pak Margono ngono kuwi. Wong desa apa neh petani iki sugih ora ketok, Nduk. Ora ketok.
Buktine ya kepareng wayangan kaya ngene iki alhamdulillah wa syukurillah. Ya pamundhute diaturake men dadi renane penggalih karo jampi saya. Men genduk niken leren dhisik. Gandeng iki ya sing dikersake uga sinden viral pada tahunnya masanya. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ben genti nembang. Mergo ya kuwi ditresnani karo Pak Margono. Ya. Karo Mbak Niken ya tresna, karo Bu Kesi ya tresna. Pokoke lek wong wedok ayu rada melekno tresna kok Pak Margono kuwi. Ya Bu Kesi matur dhisik ngaturke panuwun karo Pak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti. Inggih, enten parikan kagem Pak Margono. Napa Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ngono kuwi. Malah Piyayi Nun Sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat. Umure panjang. Yen wong putih ngono lara 7 dina ketok pucet Bu Kesi. Leres. Piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi ra doyan mangan, ora pucet. Nggih, saestu Pak Dalang, pancen piyayi niku yen kulite ireng niku wantek ngoten lho. Heeh, warteg. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambange payu larang makental-kental terus dinggo nanggap dalang naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri niken Salindri. Leres, pintere bojoku. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Apa? Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat sendale Pak Yoyo Kervil. Rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Kesi. Pripun? Lek Piyayi Putri mbuh ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa Harus. mboten? Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang iki ngono kuwi padha karo aku lho Bu. Beskap wis pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sinden-sinden iki bayake ganti terus. Piyayi kakung ya sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru semu ireng. Dadi kok kaduane blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga saksampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwadosiwi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak Manten lan Mas Manten enggal sageta gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mau no putra-putrine sing SMP, ngesuk lek wis gedhe wis tuntas wis mentas wayangan meneh. Lho, kuwi kesuwen. Niku kesuwen dadi kan se SMP, engko SMA, kuliah S1, S2 wae ijek 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar kan let rong sasi terus blenduk to. Terus engko apa? mbobot. Oh, mbobot. Nggih, duwe kagungan putu terus wayangan let setahun itu wayangan meneh syukuran putune lair. Sampeyan gelem sok ditanggap tahun ngarep. Inggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sida Ludes. Ya ora wong nanggap wayang ora lokak malah saya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau Bu Kesi Pak Margono masalah aku teko to. Engko Pak Dalang ning ruang tamu. Ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah yo akeh wong nyepakne jajan. Anu Pak Dalang nggo teng pawon mawon. Ayo, Kyai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh, niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Kyai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak bawane Bu Kesi. Ya.
live streaming YouTube Kuntadi Channel. Ya, lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati Mas Yoyok CS saking Dungombo. Ya. Monggo Bu Kesi. Uga ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru labdi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ha iya kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono ya wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daharan, didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ha iya. Kancane didumise yen wis rata lagi dheweke entuk. Ha iya ngono kuwi. Laura. Lah iya nggih. Monggo mandeg ning sulingan. Ha iya. Ora kok ya. Monggo. Ngalor ngidul Neno. tepung gelang mungke jelek Nonano. saiba bungah rasaku yen mulih bakal tak pandang. Matur sembah nuwun. Monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Ha iya, monggo Bu Kesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Monggo. Ngobengi kudu sateruse klinciku aja beda aku terus bali neng semarang
Dik. Wanda Amara. Matur sembah nuwun. Iki akeh nawala ingkang tumibeng ana ing pangkon, Mak. Saking Pak Bayan. Ha, pundi niki? Maguan. Nggih. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken podang kuning versi Samboyo, ya. Assalamualaikum Bu Cange. Pamundhut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken caping Gunung Jenggleng Gubuk Asmara kalian Kusuma Wijaya sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah, Baya. Saking Mbah Wo Sukarami, nggih Pak, leres. Nggih, Mbah Wo Sukarami ngersakaken caping gunung kalian Grajakan Banyuwangi Lewung. Baya. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Subrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Yih. Saking PSHT Kampung Baru request mekarlah. Oh kan bener mekarlah iki. Enak to lagune. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo Niken dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok ki calone bar bodo ki akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali, tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga caping gunung tembangi. Ya. Monggo-monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula empasi. Pak Margono wis ngenteni. Mbak Niken aturan mriki. Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kula, Pak. Lah kuwi muni kuwi. Nggih, pun kula briefing ya, Pak. Mengke kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ndang metu. Wah iya. Ngono, Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Duh, enggak, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki Kampung Baru niki anu Pak, dikupeng Sabin.
Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih. Ngono kuwi. Wah, nggih sempet munyer-munyer wae, Pak. Bingung ta kowe? Nggih mboten, sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mung ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula, Pak, apa kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho. Lah nggih to, Pak, leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Ya saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene Ya salah. maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis sik nang pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terus akhire dadi kae lho nggen iklan terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sowane Nganjuk. Alhamdulillah Pak niki wau perjalanan no gremis to Pak. Ah. Terus teng mriki wau kula mandhep to Jawa deres Pak. Heeh. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget Pak. Sing seneng karo sampean ora mung sing enom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, terima Kudu bersyukur lho, kasih. Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampean kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng neng omah sampean saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih Jos. Pak, pangestune. Heeh, ngono kuwi. Yo nembango caping gunung coba kaya apa. Saben bengi Wah, sonku ya jebol-jebol lho. Eman-eman lek Niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Heeh. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo janur kuning Biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap kuwi Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngoten. Ngono. Lah kowe mesti kendel. Terus ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak ngono Oh. kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Lah kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, heeh. Ning awake sehat. Nah, Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. pundi wae Pak Margono? Pundi? Oh, malah dikutang delik kok malah. Ah, iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ya Nduk. Kambang wae watan gunung
Nduk, niken. Dalem. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono iki ngapa to, Nduk? Adate lek nang campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Suwir-suwire ngono lho. Ah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Wingki-wingki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya, Pak ya. Oh, glamor Apalagi ya? kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning Gitu. wayang. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek dop ae kowe. Ayo. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono. Ayo. Wis matur nuwun, Nduk, lek mau ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD, SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Kuwi sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Pak. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Coba kaya apa? Terus e. Pacitan sarwi tenang. Oh, sip. Kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ayo. Ya kan? Panas udan. Sik, coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sega, Tuku sego, lawuhe teri. lawe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma Amin. Selanjutnya iki sing udele arep diurupne ya iki. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak udelmu, Mbak? Akine keri ya. Akine keri. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Ya, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya lah ketok no. Ya ora apa-apa. Aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwek akhirnya. Sanggak gedine ya. Iya, koek. Ayo. Mugi. Alah alah. Iki rahayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Orang nyambung lho, Pak. Pak Sorry, orang ya. nyambung lho, Pak. Nyambung obate keri deh. Kan Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo. kok sik kan, sing penting kan Pakno wis disebut Pakno ngono to. Dadi kan masuk ora Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lha ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katoke ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wisan Pak No celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter we. Tik, aja Dalem. ngisi-ngisini. Lek jenenge Sing- parikan sing padha jalur karo ngono. Purwokanti. Lek eng ya eng, lek i ya i. Ayo. Lah kan
celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Mugine sitok mugine. Ayo. Terus Mugi Pak No sing ganteng. ngono. Ganteng. mugine tak pengingake ganti gantenge. Dihitung Pak Yoyo. Oh, Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Ayo. Malah parahyangan. Ayo. Ganteng. Ayo. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Lho. Ono ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Duh. Ya Allah Ora, Pak No. lanjutane. Pak No meleh to Pak No. Pak No meleh to. Halo Pak No meleh Pak No. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pak No ganteng tansah kathah rezekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite, hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten banyak. Niku dalang renek sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Ulang Cara tahun. Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah iya nggih. Bumu wis 48. Ning ngambak 48 tambah enom malah. Nggih, kados tasih umur 18 tahun. Polahe kaya gangsingan. Loh, harus Pak Dalang. Nyuwun sewu, lah wau wonten hadise to. Wong wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa, mempercantik diri karo garwane wong lanang. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun, perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih, Amin. mara tuaku, ya toh? Mula didongake Pak Nggih. Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas rupane ireng ae. Ayo. Iki sih. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja kaya ngono ku mau ngisin-ngisini tijak Pak Cahyo Bu Kesi kok parikane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan. nggo momot cengkeh Ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak, Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah. Anu Pak, kademen Pak, nganjuk. kademen Pak. Ademen ya. Ning apik kok ketok gayeng gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene. Ayo. Aku lagi ri astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten, Wah, ben kuwi. Ayo. tuku mangan. Mas Mbak temanten, mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Terus, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik, Jangan rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo sa? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tutirnawati. Bu Siti toh Pak? Bu Siti nggih Bu?
Bu Siti sing Astuti. ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, Muga-muga kathah rejekine. Allahumma Amin. ya Bir. Ayo ya ayo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Benakne anten. Lho bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Lho dibenakne Birgita cilaka. Ayo. Lah niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit kok ngapa-ngop ae ora. Ayo, mau ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, lek Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. Ayo. Senyum pek soden. Jadi ndak ini. Jadi. Pakai pelumas. Apa Wah, kuwi? pelumas Pak. Ini nanti terusannya nih loh. Warnanya ireng. Tiga apa, Oli. Mingge? Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak tapan lho. Isto Pak iki parian loh cuti. Ayo, Yudae ngetap ae, ayo. Ayo, Yudae bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne Le Nembang. Oh, Nembang kok ya ora. Ayo balanono, neh, piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma Amin. Apik to Pak akhire. ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to Pak. Iya no. Kula nggih to. Oh iya. Nek kadung kula mboten mikir. Wes pokoke sak uni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano. Penontone ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Iki keselen, Pak, ceritane, kekeselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Ras. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Cuk. Ayo. Rasane keju. Rasane kecil. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kaya mau piro? Kok hitung ora? 50-an it 400. Terus 5.000-ne 3 ambek 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi tirakane. Iya, Pak, disyukuri, Pak. Ah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni, Pak. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono to. Ya kan? Panas hutan panas.
setan bali ulon apa setyane kelakon inu maneh banyu paneh dejaman parajawa jarak kelingan
lagu rewel ngene iki lho. Oh, iya. Ngono salah ngene salah. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Ah, ngono kuwi. Oke. Dilingke karo kanca-kanca. Heeh. Iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi, Mbak Kiki. Oh. Nggih. Wis ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandine mergo tresno karo budaya direwangi Kopati Rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu wae. Lek bakso Solo ki asli Solo laris. Lah, bakso asli Pati, Rapayu. Iya renek dagingnya Pak, pati tok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Terminal. Lan sanes-sanesipun. Busri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebih. Pundi? Niki. Pundi, Mbak? Niki. Niki, Pak. Ini Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi, Pak. Ning asline? Sing Asisten kula. Oh. Asistene. Oh Sanidi lek Saking Caksi. tebih Pak niku nggih. Nggih, lek Caksi ki Cahya Kuntadi Kesi, lek Nggih. Sanidi kan Sahabat Niken Niken Salindri. Utuh. Hah? Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya. Iki lho. Melok ae. Melok ae. Ayo setuju ra kowe? Mboten. Oh, asem. Iki ana sing ngersake, malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Ah, kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Kalau tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Di bawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Oke. Niken. Niken. Mandiat mayan ambekan entek Pak. Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suarane kendeng pelam kendang terus suling terus mari ngono rebab gender main ben enggak siter main gambang main Oh iya, main. bonang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suling gambang Oh iya, oke siap. bonang main Pak. Main piye mbunang? Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap, yo. Suarane kendeng pelam Nusa
Aku kan ngopo? Aja main udat-udut ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blambiangan Oh, iya. ngono lho, Pak. Yo, Apa? yo, yo, gerak, gerak, gerak. Ayo, Pak. Ayo. Kene ngemat nih bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu wangi ayo Pak Oh iya lali aku. kok kuwi to Ganti. ya limbuke Pak Oh limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. masa to Pak Heeh, ngene iki. apakah itu bukan kuyang Apakah kuyang? itu kuyang itu namanya kuyang Bukan. Ini namanya Trihastuti Retnowati. Iki lho udah murup iki lho. Iya. Oke, siap, yuk. Nah gitu, jadi itu bawahnya ada kreasi-kreasinya gitu Pak. Wah, ya pegel kabeh aku carane. Wis perang. Lagi iki enek limbu koprol. Manut niken pokoke ayo. Justice. Justice no. Dalam biangan takkan sesasana hati tanah endah gumeliaring ayo Pak Ayo, boten jenengan lho jenengan saut gumeliaring saut apa nih? lambene Pak Kodok rene no tak saut kene. ah Jadi kok nyait lambene ora. ndak ngono Lah piye? gumeliaring kula kan ngomong ngono to Pak Terus aku? jenengan nggih ngomong gumeliaring ngono Oh iya. Wis e, Ndang. gumeliaring Gumel yaring. sip Sip. taman Taman. gak usah disaut Mak Ora to, ya gak wis, usah tak melok-melok apa-apa ya. wis Taman Sari Nusantara belambangan belambangan gemelan Taman Sari Nusantara belambangan belambangan gemelan Taman Sari Nusantara belambangan senang-senang wes pirang-pirang zaman urang tahu orang kesehatan
kembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Pinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Ya. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa buke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis kali Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Waris Sugiono, Surabaya, Surabaya. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang baton hanekani nangakaken susah hati longgah ring pasir-pasiran sembur-semburan karedoan ambi mangan selonjoran lanang wadon gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir Gerajakan bisi semayanan maghrib janji rek bareng sir-siran di kendangan gendeng asli Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang baton hanekane nangakaken susah hati longgah ring pasir-pasiran sembur-semburan keredoman ambi mangan
sirenandi kendangan kambing asli Waduh luar biasa Banyuwangen istirahat sih nduk wah habis keringet kaya ngono usan wah sak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike ha iya siji kas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong apa kuwi lewung pamundhut saking tuan rumah Mbah Wo ngene diaturake ya nang ya Bir golek dhuwit engko digarap jaranan ya ben ditata karo kanca-kanca monggo dipun aturaken lajeng kemawon lewung dados yo
Turangga budaya. Ya. Rogo. Turangga Madangkara. Jaranan turangga budaya. Madangkara. Inong Nawangsih bersama jaranan Turangga Kuda. Dobel telu malah. Triple. Nduk, ya. Perkara Kusuma Wijaya dan lain sebagainya engko diaturke nggen gara-gara insyaallah iki ya genduk niken ya ngenteni nganti gara-gara. Ayo. Wong dheke paling cedhek dhewe ka omah.